Walaupun kita ngonten perjalanan, walaupun kita menikmati, tapi kita harus tetap fokus, bro. Fokus perjalanan, terus hati-hati nek simpangan mbek wong, hati-hati nek tikungan. Ini penting iki lagi pasar anu iki. Pasar ngetos gitu ya. Ramenya pasar lho ki enek angkutan umum. Enek angkutan umum bro anggitmu ning dalanan ngene iki. Dadi wong sing pengen menaiki transportasi umum bisa memakai. Iya begini. Oh sekolahan SDN 2 Klodan. Oh kita sudah memasuki Klodan. Kita salib mas-mas iki nggo apa ya mainan anak ngono gitu ya. Bakal mainan mungkin ya, mungkin.